ITS apa Kang? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Gua ora. Iki aja kok basa kuliah. Wong dhek iki sekolah wae ora tau tamat kok. Ayo gumun ah. Kowe ben metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 iki metu. Kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nih ana sing kudu pinter kuadrat, ngene ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek panjenengan kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100. 100 ping 2, 1800. Terus? 4 yuta 463 dibagi 3484. Cek, ayo cek. Angel Gong, wis ana ahli matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjuming sithik banget. Sing penting iso wong iki tergantung jawabane kok. Ha iso.